Pacarmu siapa, Rip? Rizky. Balenan toh? Apa nganu, apa rujuk? Apa rujuk karo Rizky? Rujuk wisan. Wis enggak putus. Kelingan apa rambian ngono sing ngubur-ngubur nek kebonan ngono kae. Hah? Ngubur-ngubur nek kebonan sampai jam 3 barang ngono kae lho, Pak. Udan-udan gremis-gremis. Nek nesu ke sandalen ke tak nggeni sandal mak guwaki. Heeh, saiki sampe wis cetha sandalan ora tau ceker saiki. Biyen diguwak, Om. Biyen juga. Diguwak. Terus enggak mood ngono sekarang kayak sangkek kebiasaan nih. Terus sampai rasa sandalan tenan. Tak sawone ini mulai kulino. Saiki nyanti-nyanti wis sandalan terus. Ya mau gak guyu? Jujung putih. Entutmu sapa ngentut ambune kok karbitmu sapa? Tuan pun aja putih siapa dia.